Tabrakan renteng sing ngatutno telu kendaraan iki kedadean nang dalan raya Ngawi Caruban mlebu Desa Pohti Kecamatan Karangjati Ngawi. Loro prauto mbarek siji montor pribadi kelir putih WE Kepala Dinas Kesehatan Ngawi riyek samariye tabrakan. Ketok nang video amatir sing direkam warga, wong papat metu teko jero montor mbarek keadaane catu. Dieruhi montor plat nomor AE 1643JU iku disupiri Mbarek Yudono, 58 tahun, Mbarek bojoe karo loro anake. Warga kono yo nyacak nulungi para korban gawe digawa nang rumah sakit. Tabrakan renteng iku kawitane pas prauto dam ngemot aspal sing disupiri Eko Irawan, 34 tahun, warga Wungu Kabupaten Madiun mlaku teko arah Ngawi apirang Caruban. Sampai nang panggon kedadean dibedek supire ngantuk, prauto oleng nengen, teko arah papakan, mlaku montor WE Kepala Dinas Kesehatan Ngawi. Lah polae jarake wis cidek, tabrakan gak isok dilesi. Kame iku, montore kadinkes yo ditobrok prauto ngemot jeruk, sing disupiri Sri Mulyono, 44 tahun, warga Malang sing mlaku searah nang burine. Bagian ngarepe mbarek mburi sebelah tengene montore kadinkes riyek, sauntara loro prautone yo rusak. Telu korban yo iku bojo mbarek loro anake kadinkes Ngawi nglakoni ramutan nang rumah sakit umum daerah Suroto Ngawi. Sauntara telu kendaraan sing tabrakan iku diamano nang pos polisi sing cidhek kono. Ito Wahyu, CTV.